Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Binasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan wa salaman tunjina bima min jami' afati yaumiddin. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Al-ayah. Hadratal muqtaramin ma'asyiral alimul ulama wal karimul kurama sahibul fadilah, para alim, para ulama yang senantiasa kita taklimkan, wabil khusus masyhur masyayikhina bi jamiatin nahdlatul ulama. Tumuli kepada segenap peserta pengajian Salim wal istighosah rahmatan lil alamin dimanapun saja berada, yang detik ini telah berkesempatan hadir dalam satu majelis yang sama, walaupun kondisinya berbeda antara offline dan online, namun kita telah disatukan oleh Allah dalam satu majelis yang baik, insya Allah penuh barokah. Moga-moga keberkahan ini senantiasa mengucur kepada kula dalah panjenengan dalam setiap detail kehidupan kula panjenengan min yaumina hadza ila yaumiddin. Amin amin Allahumma. Para rawuh, para jamaah rahimakumullah. Niki kula panjenengan tetap masih harus bersabar. Ternyata sampai tadi kula pikantuk kabar berita bahwa PPKM diperpanjang sampai tanggal 30. Namun ada beberapa level-level tertentu, kondisi-kondisi tertentu yang oleh pemerintah diberi kelonggaran. Di antaranya tempat-tempat ibadah sudah mulai bisa difungsikan dengan kapasitas mulai 25% sampai 50% sesuai level masing-masing. Ada yang level 4, 3, 2, dan 1. Bisa dengan berita-berita online sudah mulai beredar tadi dengan bersane piyambak-piyambak. Namun di kesempatan yang berbahagia ini, tetap sebagaimana biasa, saya akan tetap berpesan, ya sepahit apapun kehidupan yang kita hadapi saat ini, ya nengaran ini. Sepedes apapun keadaan saya kalau panjenengan tampi, ya semoga tetap manut aturan pemerintah, tetap mengikuti anjuran wis rasah ngengkel ya ora patek enek kaidahe, kita laksanakan semampunya. Dan tetap jangan lupa kita berikhtiar, memperbanyak berdoa. Muga-muga kula jenengan kabeh diparingi kuat oleh Allah Subhanahu wa taala ngadepi kahanan yang sedang berlangsung. Amin amin Allahumma amin. Sebelumnya mari kita maca Fatihah bareng-bareng. Hari ini ada saudara kita, beliau Mbah Maryam yang sedang koma di rumah sakit. Putra-putranya tadi juga sempat WA ke saya. Moga-moga beliau diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala dari semua beratnya kehidupan dunia dan diampuni semua kesalahannya. Semoga kebaikannya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisiril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Muga-muga anak-anaknya sing nunggoni diparingi betah, diparingi kesabaran, karena nunggoni wong loro nggih ngoten niku. Jemu, apalagi sekarang di rumah sakit itu kan orang patek oleh dibaturi. Beda dengan dulu,
Ngene iki nek cara tanggane dhewe nek sing rumah sakit gak ya wis walah. Model gini rombongan ngoten nggih. Takol, rokol. Sekarang kan beda. Kahanane nunggoni wong ning rumah sakit ki jemu, sedih, sumpek. Kaya-kaya sing waras iki malah kudu kita dadi lara. Malah ana nggih. Muga-muga anak-anake Mbah Maryam sing nembe nenggo di rumah sakit diberi kesabaran oleh Allah, diberi kekuatan oleh Allah, dan juga diberi kesehatan oleh Allah dalam situasi yang seperti ini. Sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Berikutnya muga-muga kula panjenengan jamaah matawali khususnya dimanapun saja berada diberi kekuatan, kesehatan oleh Allah, diberi keberkahan, kebahagiaan dan kesejahteraan oleh Allah, lumuntur lumeber datang sedaya dzurriyyah keluarganipun. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jamaah rahimakumullah, disyukur kehadirat Allah yang mana detik ini Amade masih diberi kesempatan untuk bisa khidmah ilmu. Muga-muga nggih balik keberkahan dari khidmah ilmu ini tidak hanya menaungi kula panjenengan anak turune awake, muga-muga oleh Allah dijadikan orang yang mendapatkan keberkahan ilmu di dunia sampai di akhirnya nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Iki wong salwangsul kula nggih mboten badhe bosen mengingatkan adalah satu anugerah keberkahannya Allah yang menurut kula tidak setiap orang mendapatkan ini semuanya. Mulane berarti kula panjenengan mulai kudu sadar janjane wonten jenengan iki dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya muga-muga husnudon kula niki gak keliru. Berikutnya nanti menjadi sinyal jenengan semuanya muga-muga kula ya ketut oleh Allah diberikan husnul khotimah. Pun puncake teng mriku niku apa nanti neh. Luwih-luwih nek saya mulai umur 40 munggah niki gak ya wis mulai hitung-hitungan awak dhewe. Aku wis entuk pira, oleh pira. Wis bar entuk pira oleh pira ditotal. Terus tahu salah pira. Kira-kira totalan akhir ki lho. Nutut ta ora? Niki khususnya sing pun 40 ke atas niki mulai totalan. Adapun sing urung 40 ya aja mlete-mlete. Karena gini ku mati niku sak wayah-wayah pantes. Mboten tok. Jadi kita sing wis 40 unjuk kok ijek diberi kesempatan ini merupakan satu anugerah di era sisa terakhir umur kita oleh Allah ijek diberi kesempatan di ngertek-ngertekno ilmune Allah Subhanahu wa taala. Padahal ilmu sing kudune ngene iki leren jenengan moro ning pesantren ning pondok ya kita cukup di rumah saja. Orang tua kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh, para jamaah rahimakumullah. Melanjutkan adabul alim wal muta'alim mobil khusus ning pelajaran etika tata kramane seorang murid terhadap gurunya. Sampun kita bahas panjang lebar mulai sing cetek rondo jeglong jeru banget sudah kita bahas bersama-sama. Jadi di sini iku nek nutut wektune ya tak jeruk-jerukno, engko mau gak nutut ya sak nutut-nutute penting ilmune sudah sampai engko karo diangen-angen dhewe-dhewe. Ngoten nggih. Jadi bahasane bahasa standar mulai cetek rondo jeru banget. Ndek sedengan dhuwur teko dhuwur banget. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa idza nawalahu qalaman liyaktuba falyamuddahu qabla iqta'ihi iyahu. Dinalikane seorang santri murid bahasane pelajar apa nih wis niku lah sing umum badhe menyerahkan pena untuk digunakan menulis. Nah, walau qalaman liyaktuba bihi oleh pendidik berarti syekh atau ustadznya di dalam halakoh berarti, maka sebaiknya santri, murid atau pelajar mengulurkan tangannya sebelum memberikan pena itu kepada pendidik. Jadi aja sampai gurune niku syekhnya itu maju sing moro. Etikanya awak dhewe sing ngelukno. Bosone niku jenengan jerukno ya iso dadi jero, nek mau dipanyuk semono ya mau semono iku tok. Berarti nek mau pahamane semono iki berarti kelasnya Yusuf, Pak ngoten to nggih. Nek wayah kowe diulang kok misale apa ngelukno kapur utawa pulpen ning gone gurumu, aja sampai gurumu maju, saurunge gurumu maju tongno. Niki berarti kan Yusuf kan cukup ngene iki nggih. Lah nek kelas kula jenengan ya ora mung teko semono. Ketika dalam kondisi situasi yang seorang guru kita, ulama kita, kiai ini awak dhewe. Ini membutuhkan mungkin tenaga pikiran kita. Ora perlu diceluk awak dhewe. Dan gage moro. Dilungno berarti napa? Awak dhewe ngelungno. Mungkin jasane, mungkin pikirane. Bisa jadi mungkin kalau memang dibutuhkan wayah gurune kira-kira bangun pondok, kiai awak dhewe kok bangun pondok. Awak dhewe ana danane, natokno. Danane ora ana danane ngundune tenaga ditokno tenagane. Tenaga dana tapi punya pikiran, perencanaan yang sekiranya bisa ya ditokno kekuatan kemampuan berpikire. Kok gak iso kabeh? Niki mentok. Ojo nyerekali. Jadi ketika kita ngerti wong alim membutuhkan sesuatu, nah iso awak dhewe yo bantu. Sesuai dengan kemampuan kita. Gak iso bantu. Ya sementing ojo nyerekali wong alim, ojo nyerekali kiai, ojo ngrusuhi ulama. Bisa diterima gini nggih? Nah, maksudnya ngono nek mau dicethek-cethekan ya niku mang. Berarti sing nampa terima Yusuf, Ulin, Imo. Nek diulang gurumu wayah kok kira-kira dijaluk butuhno pulpen sing ape digo nulis. Ora usah ngenteni gurumu maju ndang tokno le. Ini etika. Oh, iki berarti kelasnya napa? Yusuf, Ulin, ini kuwi lha sing jenengan yo kurang seru le. Gitu? Nah, jenengan sing wis profesor niki kan cara belajaran jenengan sudah tidak pada jenjang pelajaran bangku sekolah. Istilah cek diulang guru, diulang dosen. Kelas jenengan itu profesor itu ora enak sing ngatur. Kekuatan kemampuan mengolah rasanya itu yang mengatur. Jadi jenengan sing ngatur ya jenengan piyambak. Gurune wis guru rasa ngono ngoten. Wa idza nawalu qalaman liyaktuba bi falyamut qabla i'ta'i iyahu. Wa in wadu'a baina yadayhi dawatan faltakun maftuhatal gitu. Jika pelajar mau meletakkan tempat tinta di depan pendidik, maka hendaknya tempat tinta itu dalam keadaan sudah terbuka dan siap dipakai menulis. Secara redaksi sedikit berbeda, tapi secara maknawi cara jenengan intine nggih padha. Gitu? Oh ya dibutuhno tempat tintane ya ndang dibukakno, rasa ya ini leran bukakno. Nah, intinya jenengan nggih sama. Kalau sekiranya kita mampu memberikan bantuan, ya kita bantu, ora usah ngenteni awak dhewe nek truki proposal cara ngono. Malah sebenarnya kalau piyambak bahasa proposal itu pembodohan publik. Jadi pengkerdilan keilmuane panjenengan. Awak dhewe ini kan wis kulino ngaji bahwa amal jariah itu adalah berhadiah surga. Iki ning ndi diomongno.
Di mana-mana disampaikan, di setiap kajian diceritakno. Duh, kalau memang jariah itu hadiah surga, lah kenapa harus orang lain yang harus membeli surga itu? Kok tidak kita sendiri? Ketika seorang tokoh sudah membiasakan mengajarkan anak-anak santri-santri ini nggih proposal, kekhawatiran saya nilai moral, etika, tata krama tuku swarga ki akan hilang. Akhirnya yo langgare musolane ngantek ngrempeyek welek ora dibangun-bangun mergo gak entuk bantuan sing lewat proposal. Bukan anti proposal kula. Sampeyan kok iso nggih proposal monggo ngasukno monggo. Mong dalam hal ini kula kepengin praktekno ilmu ngoten lho. Awake ngaji. Amal jariah, sedekahun jariyatun, sesuatu yang tidak putus. Amalnya adalah sedekah jariah. Bentuknya bisa ya sedekah sing umum niku infak, wakaf. Yang lagi ngetren sekarang adalah wakaf. Loh. Lah nek sedekah jariah iki wis dituku wong liya. Lah ning sing sekitar iki oleh apa? Oleh nganggo. Nganggo ora parek tenanan yen isone wong maido. Lah lak nggih to. Iki per-peran awak dhewe mawon. Kita ini lebih cepat untuk maido. Malah di beberapa kesempatan saya sering menegaskan bahwa kalau memang kita yakin bahwa ini adalah surga, ya ayo kita angkat bersama-sama sesuai kemampuan masing-masing. Kita latihan. Kembali. Intinya sama, dua redaksi tadi mengajarkan kepada kita etika bahwa kita lebih peduli, lebih responsif istilahnya, cepat dan gagih paham ketika ada seorang ulama yang membutuhkan bantuan walaupun toh kita ora diceluk. Kok kira-kira mampu, yuk segera kita mengelurkan bantuan. Karena nek dino niki sing akeh berjuang para kiai-kiai ngoten niku. Beberapa waktu yang lalu ana sing takjak dolan lho kiai ndang ngopeni santri sakmene sedina iku lho beras sekintal setengah sampai 2 kintal. Iki berase. Padahal beras kena dipangan iki butuhno reno-reno. Sora nganggo gas berarti butuh kompor piro adang 2 kintal kuwi. 2 kintal didang seketika lebih sedina lho butuh kompor piro. Lho kompor ki ora iso mekan dhewe-dhewe. Kompor butuh enek sing ngekakno. Enek sing ngekakno, kompore nganggo gas. Kanggo kompor berarti kan butuh kayu. Lho berarti kan ya butuh kayuan ngoten. Kuwi lagi kira-kira beras dadi sego. Lah umume sego pangan sego tok ya ora enak. Ora-orake kan ya butuh sambel paling ndek. Lah jenenge sambel ki ya ana lombok, ana bawang, ana brambang, ana uyah. Ngono tok, go mung ora digoreng sambel entah ya ulin yo ora sedo mangan. Ora usum to nggih sakniki mangan sambel tok. Kulo sampe ya Allah. Yang kalau maksud jenengan sing kulino tak critakno lah, saya tidak akan menyebut merek iki krono live jadi kita keenak, tapi jenengan paham. Artinya dalam kondisi seperti itu, awak dhewe berjuang koyo ngono ku gak urung karuan tuke. Ya ora iso lah wis ngono nek kelas awak dhewe ngopeni wong semono mbak. Dalam kondisi semacam itu akhirnya kula terus gak ada inisiatif karena kebetulan ya ada keterkaitannya dengan saya. Lo sampai teko nggon niku telek. Ya Allah, luar biasa. Saya mengagumi beliau dalam hal itu yang sangat luar biasa. Padahal di situ cara sekolah bocah ya diseragami, ditokno kitab. Kalau sangat ya Allah. Lagi buku mangan tok niku lho kelasé kula jenengan beras 2 kintal iki kaya nek awak dhewe sing keluarga kecil kula ini kaya mek setahun. Ngono kan maksud dino. Pindang asen sak tepak ini kan 3 dino. Ini kelasnya pindang pedo.
Lah mau cara lawuh wader jaga Mas Danang ora nutut. Mas Danang pakai topeng golek seminggu dipangan sedina sak krupiyukan ra tuntut ra teko nggon. Itu contoh kecil. Dan banyak contoh-contoh yang lain itu sing rondo atus sing cedhek-cedhek mriki mawon lah. Kok kebetulan mungkin putra-putri kita ada di lembaga-lembaga beliau-beliau ya semampu kita. Nah, kok umpama gak mampu, ya ora apa-apa macam jenenge ora mampu. Minimal nek iso untuk sampai guna melek kepada beliau-beliau yang sedang berjuang menegakkan ajaran agama ini pun Allah Subhanahu wa taala. Ini etika. Kok krungu swara-swara sing ra pantes dari orang-orang yang cekak nalar, ngoten niku ya wis nek kira-kira bisa mematahkan ya dipatahkan ben gak kedawa-dawa, nek gak ya ora usah dirungokno ngoten kemawon. Karena jenenge wong ora paham nalar cekak ini kan yang dilihat itu hanya sejengkal. Contoh sing sering kula krungu. Anake ning pondok serandele ilang. Ngoten niku. Jenengan sing sak liyane ini kan pirang kata to nggih. Padahal studi kasus wong kula niku ya kawit cilik, kula sak keluarga lah ya mlenger cara ngono. Satu sisi aku ya duwe anak kan ngono ya niku. Tapi saya tetap melakukan studi kasus. Pernah kula akhirnya ngomong-ngomong kali salah seorang pengurus lurah pondok gede niku. Dia itu seorang kiai karena pondok niku juga yang ngelola konco kiai ini lho koncone pondok akhirnya dia milih khidmah ngiwangi koncone niku wau. Dan beliau di situ dijadikan sebagai pengurus. Beliau niku kelasnya pengurus lurah pondok itu wis wah pondok gede. Setiap pagi di saat anak-anak berangkat sekolah, pondoknya kebetulan ya pondok salaf juga ada lembaga formalnya. Niku mider boleh ining bak-bak sampah. Wah, pondok gede nih. Di situ ternyata akeh klambi sarung sing asline isih apik, iku mlebu ning bak sampah. Niku dikelumpukno diunggah yo isih anyur-anyur, mereke isih ketok. Akhirnya terus kalau kerja sama kalian itu lah kok sakit pripun niku Ustaz. Kiai. Ternyata jenis bocah akeh, nek bocah mau 10, 20, 50, 100 niku kan yo akeh tapi kan rompate akeh. Tapi nek muni bocah 1000 niku 1500 niku gak yo. Kasusnya seperti apa? Jadi jenenge bocah akeh karo mlaku neng pawon, neng pemean model-model sakdo Yusuf Ulin iki cara nyenggol kelambine kancane ceblon kan ya rodok butuh wegane meneh. Kesampel Ulin ceblok dimberna. Sanggurane Ulin nenek Yusuf saduk. Sanggurane Yusuf enek Imo malah disaduk. Akhirnya kan wis kepitek-pitek rondo rusak. Gitu. Guri dhewe danang sing rondo gedhe krana rupa rusak dilebono. Kejadian semacam itu terus berulang. Nah, di satu sisi bocah sing duwe memek klambi ki mangken gak ngerti nek klambine. Karena bocah cilik kondo wong tuane mak, Pak klambiku ilang jeno klambi anyar. Pak mak ender yo gak pengalaman sing ngoten iki wau. Nalar cekak pisan. Lah iya ning pondok kok malah. Ini loh larah-larai jadi nalar cekak yang kemudian nggak mau berpikir panjang. Kalau tak lakoni sampai studi kasus nih. Yes, pondok sing rodok lumayan lah, santrinya sekitar 1.500. Pokoknya nek muni pondok kelas koyo pakai topeng ngono kuwi halah. Karo Kecamatan Margomulyo Buah di santrine kok. Kasusnya seperti itu. Ternyata sarung hilang, serandal hilang. Duh, ketika muni hilang digo koncone itu kan berarti sandalnya kan gak hilang. Bocah kan sak mubeng ning pondok mriku. Bisa jadi hilang ning kamar kene. Cara mau ning ngarep ngono kan ya enek. Lho ki ora enek kok. Berarti kan hilangnya hilang mlebu bak sampah. Kasusnya seperti itu. Oh ya.
lumayan kena tanggung bahan ngaji kan kula ngoten nggih. Untuk memberi pencerahan bagi mungkin yang tidak tahu. Nah, niki balik nih kok sekiranya kula awak panjenengan bisa membantu, ayo bantu semampu kita, sebisa kita. Kok umpama mentok-mentok gak iso. Tulung. Aja sampai gunem elek kepada beliau-beliau orang-orang yang tulus berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Eman-eman. Soale wong-wong ngoten niku wis bahasane niku sing medeni nek metu. Awak dhewe kuwalate to. Beliau selalu berdoa baik, tapi kita tidak menerima kebaikan beliau malah membalas dengan omongan sing jelek-jelek kayak malati ini. Maksud kula teng mriku niku. Padahal malati sing model lu kadang tumomo kadang-kadang menjadi satu masalah yang tidak selesai-selesai. Ora barbar gulung-gulung ribet urip. Naudzubillah summa naudzubillah min. Kenapa? Beliau itu kan warasatul anbiya. Wis dibakas di ingin awal nih kok. Pewarisnya para nabi kedunungan ilmu. Mata. Kalau pesan kula alumni pedotan tetap hormat kepada alma mater di mana pertama kali sampean dulu. Walaupun saiki sorane kono. Hormat tetap harus sampean lakukan untuk menjaga keberlangsungan keberkahan ilmu kita. Mata. Syukur isek disambung hubungan baik dengan beliau-beliaunya. Kadang-kadang wis rumangsa ke alumni, kula moto wis wong bocah guru dhewe sing rontok dulu sing mriko-mriko kan ngoten. Yang omah iki wis tidak mencerminkan alma maternya masing-masing. Kula kasihan. Kenapa? Karena berikutnya kita akan punya anak turun. Ngoten. Nah, ini juga pesan kepada kita semuanya, jenengan yang kebetulan anak-anaknya masih di sebuah lembaga pesantren atau sekolah umum, ya memang anakku memang kudu ditirakati, ditunggu terus lah. Dan jangan pernah menghukumi bahwa seorang anak itu bodoh, belit, bandel, aja ngomong ngono. Sampai ngarani bandel berarti aslinya ya itu fotokopine sampean. Lagi kan mboten enten to. Ya mau isin ngoten to terus donga ya Allah. Wae pulau jenengan buka ya Allah kan ngoten. Anak ini teko kene kan titisan tetesane. Asli ini kan ngoten. Di ora usah malah lho nek anak bandel ya berarti kan ya bibit saka wong ikut tetesan kan. Dadi aja ngunen-nguneni anak. Orang anak sama halnya mudal ae dhewe wisi. Nah, kayak kan kadang-kadang kan dia wonten putra kayak cilik anak betul ngadep bila. Tapi begitu gede kan dia saya sedo yo. Kenapa? Kok kiai sadar. Izin aku kan akhirnya diriadoi, diresiki. Riadoni wong ngresiki. Tebus rusuhane wong tuwek urung netes ning gone anak turun. Nah, dalam hal ini sampai sing alumni pedotan urung sampai teko karena satu dan lainnya akhirnya keluar. Ya wis sampai piye neh karena situasi dan kondisi neng tulung sampai jalin hubungan baik dengan beliau-beliau dan kerabat-kerabatnya, syukur sering silaturahim. Saran saya seperti itu. Untuk apa? Menjaga keberlangsungan keturunan kita di kemudian hari. Harapannya muga-muga anak turun awak di kemudian hari masih napa kerembesan keberkahan dari ilmunya para alim, para ulama. Itu bentuk penghargaan kita. Jor terus kadang kok upama ora iso nyambung ning kira-kira jangan memberikan cerminan jelek dari lembaga. Minimal tunjuklah aku tahu ning kono biyen senajan ora tekongkon tapi ilmu kono cetak praktek. Apa? Aku salatku sih aktif yo. Lah ngono lek ora kan iso pantes to nggih. Walah. Danan kok aktif. Wah, alumni santri kono kan terus ya. Minimal nama baik dari sebuah lembaga yang pernah dinaungi ini masih terjaga. Bukan sebaliknya. Ya sampai ini memang situasi dan kondisi
tidak memungkinkan kita untuk melanjutkan di lembaga tersebut, yes, apa boleh buat. Tapi kita tetap berusaha nyambung hati, nyambung rasa dengan para masayih-masayih yang ada di sana. Ini penting. Nah, jangan merasa putus. Jangan sampai kita merasa putus. Syukur tekniknya berikutnya sampai Fatihah. Ya Allah, Fatihah yang saya baca ini saya hadiahkan kepada semua guru-guru saya yang pernah mengajar di sana. Mbah Yai kae sampai sebut jenenge Al-Fatihah. Carane ngoten. Untuk apa? Nyambung ruhani. Karena kita dapat ilmu salah satunya adalah dari sana. Sakit ketampi gini gini. Nek iso nek kuwowo bantu, bantu. Dengan apapun semampu kita. Dan ini etika, menjaga etika, tata krama adab. Kalau sekedar cerita, kalau niku nggih pernah yo ora duwe tenan. No, jenenge ora duwe yo ora duwe tenan. Sampai kepepet niku utang. Eswisan. Apa ngamal ki lho sampai nekat utang. Pernah ngoten niku. Kan nek cara teori sing wong kan ngamal kira enek ngoten to nggih. Saya itu pernah tak praktek tak tes ngoten. Ora sih. Ukuranku lo maksudnya ukuran wong-wong sing wong gede niku ya sithik. Untuk ukuran seorang saya itu ora sithik. Wes yo resah sih wong kira-kira sing digo nyaur mbah apa yo ora jelas. Sampai pada akhirnya wis teko nggon intine ngoten. Pikiran saya setelah pulang berarti dalam hitungan sekian hari aku bisa punya utang sekian. Sekian ini untuk ukuran saya itu tidak bisa saya hasilkan dalam 1 bulan. Tapi ternyata Allah punya jawaban lain. Ngoten niku nggih. Moro-moro ki ya sembuh enak angin renek udan, mbok wong tenan, mbok wong getokan ngoten niku nggih. Ya enek sing ngijoli. Ini kalau cerita pengalaman real yang saya alami. Enek sing ngijoli ya ngijol tenan. Ini yang pernah saya praktekkan seperti itu. Padahal yang kita pahami sing kaya nyumbang bantu gak nek. Kuwi si apik. Nek luweh kadang-kadang kan ngoten. Kula iso ora enek luwehan ya memang ora enek. Wong saya belajar noto tauhid, noto iman bahasanya dari dhuwurno. Karo ngeterapno ilmu niku wae. Dan setelah itu justru saya mendapatkan sesuatu yang sangat luar biasa. Banyak masalah-masalah yang saya hadapi saat itu. Itu bisa tuntas yang ukurannya bisa harus saya selesaikan dalam mingguan, seminggu, 2 minggu. Itu hanya sekesuk itu selesai semuanya. Sampai salah satu nih Mas Aris pernah ngeturno aku. Ukurannya itu saya itu wis kepentok dalam hari itu satu masalah yang kecil saja. Hari itu saya tidak bisa selesai 2 masalah. Dan harus keluar minimal sing nikotok Mas, paling duit 1 juta kurang. Ngoten niku nggih. Enggak sampai setengah hari, sekesuk utuk-utuk sore aku mulai rene lo sasa kene bangkok tangi. Saya sudah bisa menyelesaikan 2 masalah yang harusnya saya pun keluar uang besar. Itu salah satu contoh. Lo pernah saya ngoten niku. Jadi memang siji ngetes tauhid, ngetes iman, ngetepno ilmu. Jadi ketika kita bersedekah, ketika kita membantu wong-wong ngoten niku, itu padha karo awak dhewe ngutangno ning gone Allah keterangan sing dhisik wis tau. Ngene sing risalah aswaja atau mukutimah ini. Kula ning Quran lagi tak waca. Karo ngutangno ning dan ketika kita menghutangkan kepada Allah, Allah akan membayar tunai dan berlebih. Ada saksinya Mas Aris pakai beberapa hati yang lalu. Itu contoh yang satu. Saya tak hadapi karo Mas Aris waktu itu hanya masalah kecil. Soromo yang kudu tak selesai no sekitar 1 juta detik itu juga. Karena kewajiban dan itu tidak mungkin bisa selesai. Aku mau tak lakoni sing sak nyatane. Isi utuk-utuk wis mulai kongawi. Selesai. 2 masalah. Pagi itu juga.
Sebelumnya kulo merkengkeng. Ini ini pengalaman rohani yang pernah saya alami. Artinya kembali apa yang disampaikan Rasulullah, apa yang disampaikan Allah lewat Rasulullah ini melalui Qur'annya, melalui hadisnya, kemudian turun difahami oleh ulama, dituangkan dalam sebuah karya ilmiahnya, kitab-kitab yang kita pelajari. Ini bukan sekedar satu teori kosong. Ini adalah satu teori yang sudah dilakukan kajian-kajian praktek oleh beliau-beliau. Melano sampai detik ini pun karya-karya para ulama-ulama kita ini tetap eksis, walaupun karya ulama kita ini karya jadul. Jadi kitab di mana gandul kan karya jadul loh. Generasi saiki sakit sing raro. Ojo nek kok sing ning omah, sing kok pesantren kita gundul ki akeh sing urung maca. Maknane karya ini karya jadul, karya kuno. Tapi dalam realisasinya banyak dipraktekkan oleh orang-orang soleh dan ini nyata. Dengan dilengkapi noto ilmu, noto iman, noto tauhid. Ini cerita pengalaman kulo, tapi kembali kepada materi nih, ngoten niku wau. Seyogyanya nek kira-kira mampu tanpa dipanggil. Ya awak dhewe pengertian. Kok mentok-mentoknya gak iso. Paling mentok niku. Jangan sampai awak dhewe nggunem molo, ngunek-ngunek kala. Sing sering tak tampa niku. Nang cerita kok ning aku. Lah aku ki tak keluarga ki yo cara mono dompal pondok ki blenger, anak-anakku yo ning pondok kok cerita sarung ilang, sandal ilang. Setelah saya melakukan satu studi kasus ngoten niku, oh seperti itu. Ya wis lah. Harapan saya di antara panjenengan-panjenengan ketika ada orang yang berbicara semacam itu, seyogyanya bisa nyaring, jangan sampai malah nambah-nambahi. Lah yo pondok malah nggon malih. Berarti podo karo jenengan meragukan sebuah lembaga pondok yang dikelola oleh para alim, para ulama. Satu, yang kedua, neng pondok niku hampir sama dengan dealer. Dealer besar niku kan neng kono yo nyediakno motor anyar, gitu. Motor second, yo nyediakno dandan motor. Jadi wong moro ning dealer ana kalane mau ngapain jual motor. Utawa golek motor sing anyar. Utawa mungkin hanya sekedar servis. Ya sik apik mau ning kono ya mau ganti oli. Dan nek ganti oli ya mau ngoten niku tok to nggih. Utawa sing servis nggih mau ngoten niku tok. Ana kalane motor bosok bejat. Ora kena ditumpaki dilebokno rono. Lah motor bejat nek tumpake tekan rono kan yo kudune kan dicopote dedel-dedel. Manane kan berarti kan orang kena dinggo. Reno-reno to nggih. Lah ketika wujud motor sing reno-reno niku lho, delale nek sing motor dilebokno rono rondo bosok. Urung dadi lah kok karo sing duwe koyo digo metu. Teko njaba akhire yo dredet-dredet tak ngoten to nggih. Tapi bos kadang kondang buat digo mlebu dealer. Ngono misale. Apakah bijak ketika kemudian awak dia mengatakan, "Oh, lah yo dealer kok ngetokno produk apa dandan motor kok ora pecus." Paham maksud kula? Apakah bijak kemudian kita menyalahkan sebuah lembaga yang namanya dealer itu tadi? Lah dilebokno nang kono urung dadi kok dibethok digawa mulih karo sing duwe. Akhirnya kayak yo sepiro nih iso dandan motor. Lah nek gak iso. Bisa tetap nyalahno dealer. Di masyarakat kita banyak yang seperti itu. Dulure awak dhewe sing rondo kono-konon kan kata. Mriki nek sing pondok kumaha pangulu timo wong piro? Pangulu piro sing sampean? Daerah dhewe sing dulur sing mereka-mereka kan kumaha? Rondo mriku-mriku lho. Idul-idul desa mereka kan kumaha sak idul. Dan saya model kayak lo cerita niku dilebokno urung dadi wis betot metune pirang-pirang. Dan sesampainya di rumah ya drodot-drodot.
Lah bagi mereka yang sentimen mboten pikantuk napa sing kados jenengan pireng ngeten niki wau, lho akhire yo ngelok-ngelokno dealere. Ngelok-ngelokno dealere sak sing duwe. Ana sing nantang sing duwe dealer barang kok. Sing duwe dealer niku cerita kula, dealer paham nggih? Ora nyebut merek maksudnya. Sing duwe dealer niku kula sampe cerita kula. Aku tadi labrak menggunamu kan. Bos saya tentu sabut saat ini kepang. Ya Allah ya Rob. Iki lho, cara parake bahasane nek mau kontene kotak kaya tokno le Yusuf kan kelas Yusuf kan. Tapi nek ketika kita jeruk nang awak dhewe iki jenenge kelas jenengan sing model santri kelas profesor niki sampai teko mriku ngoten niki wong. Kalau bisa, yo urung diceluk awak dhewe moro. Ora dijaluk awak dhewe ngowehi. Nek ana, kok gak ana. Aja ngono. Aja ngono. Soalnya setiap ucapan Allah yang kita ucapkan ada dampak negatif terhadap aura kehidupan yang akan kita jalani. Kok gak tutup, gak ngentekno. Ini dikhawatirkan dreges merembes tenggene anak turun. Dampaknya apa? Bisa jadi anak turun kita tidak tergolong orang-orang yang mendapatkan keberkahan ilmu. Naudzubillah, summa naudzubillah min. Parake teng mriku niku. Nah, nek mau ditampa jenengan diseksa kayak wis lah. Lah sing bocah-bocah mburi ora ro jawane niki kan nggih mesakno kasihan. Kalau kadang-kadang niku enten anak niku yo pake biasa, ndelala dadi bocah pinter, ngalim. Itu bisa jadi mungkin Mbah Bae biyen tau tirakat urung sampe nemoni woe oleh tirakat. Teko pake urung nemoni woe tirakat ndelala tiba wayahe putune lagek woe tirakat metu. Kan enten to nggih sak cilik-cilik sing moro-moro cilik wis ngalim kan wonten. Nggih kosok wangsule enek bocah niku iso ngrik-ngriken angel kandhanane, angel tuturane. Diulang ngetekno kapur. Wis walah. Lah ngono kuwi nek wong tuane gak mudeng pisan bolak-balik dipisah pisui ngono pisan. Aduh. Kalau bali alhamdulillah awak dhewe tasik diparingi ngertos ngilmune Allah Subhanahu wa taala ing atas perkataan iki. Nah, dalam hal ini sekaligus kalau mengajak jenengan ayo awak dhewe duwe warisan. Donga sing apik kangge anak. Dibantah karo Mas Haris, kok mikir turun sing dijak turun ora enek kok. Maksudnya ini iki yo tak jenengan pesen Mas Haris. Ya Allah, sing kene tak gojak nggih turun iki kula nggih dereng ngertos. Nek kula pesen jenengan kei calon sing kena jak nggih turun sing apik sak turunane Al-Fatihah. Dadi engko wong sing rumangsa jenengan Fatihah engko ya mara. Lah wektune kapan? Ya wallahu alam bisawab. Aja mau goleki ning gone status Facebook sing meleng-meleng ning Facebook kuwi editan 360 tak kandhani ya. Oh, kuwi editan 360. Mulai monggo kita nggih duwe warisan tenggene anak turun kita. Riyando ora kudu poso. Riyando niku bisa berbagai macam niat ingsun maca Fatihah jenengan rutin Fatihah angger bengi jam sakmene. Ya Allah Fatihahku sing khusus niki tak hadiahno anak turunku. Niku biasane mengke nek Fatihah jenengan cara power gede dawa ning saged tembus teko turun 7. Dan istiqomah. Jadi mengke anak turun kali Allah nggih digampil-gampilno gangsar oleh ngangsung ilmu, gangsar oleh nyipta sandang lawan tedo nek Mbah Barak ngoten niku. Warisan bondo urung karuwane wong awak dhewe niki ya kelase ya wis wong ngene-ngene iki lak ngoten to nggih. Insyaallah mengke nek warisan donga jenengan nggih pun diulang donga sedaya insyaallah nggih mengke
iso ndonga. Para rawuh, para jamaah, iki namung rong paragraf tapi dawa. Muga dados keterangan ingkang manfaat, dados keterangan ingkang barokah khususipun kagem kula pribadi, umumipun kita sedaya. Amin amin ya rabbal. Walafumikum wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.